iki gareng diweki pira terus telepon kula Mas ki enek dhuwit gur 8 yuta kowe candak ora ngoten kaitane kalih niku wau lho nek nganti aku ning kene gak gawe wong guyu Pak Wahono pun dawuh Mas 5 menit pertama gak ana guyu potong 2000 5 menit kedua gak ana guyu neh potong 2000 nek 2000 2 juta. Nggih, lah kok nek Masalah. nganti 20 menit gak enek sing guyu gak yo entek resik to, Pak. Malah min ya. Kandhani kok. Nek nyatane niki wong jenengan pun bola-bali darder. Alhamdulillah niki wong sios potongan apa? Oh, ganti anggaran, Pak. Ganti? Anggarane ganti. Ganti pripun? Sukarela. Apa Boten estu kula nderek wayangan teng mriki niku wiwit tahun 2000 sebelum corona. Oh, nggih. Kula pun mriki riyen boten yo gareng. Oh, nggih. Mayang yo ora payu to, Mas. Gini sadar diri ngono kaya ngelokke lek aku gelem mayang dalang-dalang ra payu ngono mau ora. Terus nek sarunge corona riyen ngantos niki kula mboten nate blas jenenge ngarani. Pamrih kula apa to sing arep tak wehno karo kabupatenku kejaba mung kabisanku dening dirgani pira-pira tak tampa minangka tandha yekti berkahing Gusti Allah wong ape tak tolak wong aku ngomah ya butuh. Ngoten lho maksude kula. Ngono tegese wong mamas diri ya ngono kuwi ra apa-apa. Ning upamane saya memberi kritikan boleh saran masukan. Dawuh sendika. Jenengan preso gareng Semarang nika. Nggih. Pak Sumarbagio senior. Nika lak napa niku pacakane luar biasa, sandangane nggih mompyor sae. Terus ngangge apa nih, Nduk? Ngene Mindset. Lulur. Tulung, Mas. Jenengan lak mboten putih ta? Mangangge lulur, mergo bareng disara lampu sampean malah kelawu lho malan. Piro ta regane lulur iki piro ora? Nggih. Apa pancen kaya garange Pak Anom sing ireng kae. Dodoh ngono kae. Nggih. Luluran piro ta? Regane piro ta, Nduk? Lulur piro ta? Wis ada piro? 15.000. Mosok gareng kondang 15.000 ora gablek ora. Ngono kuwi malih ora kaya gareng lek disorot ning streaming malih kaya nuwun sewu kaya gemuk lho Mas sampean. Mosok yo lu elek banget to, Pak. Gemuk iki ireng banget ya, Pak. Iya. Ya aku yo rada klawu yo lumayan, Pak. Lumayan ya. Tapi yang ciri khas Purwodadi, Pak. Wah, nggih ta? Ciri khas Purwodadi niku hawane panas kok, Pak. Oh, mula pomo rada ireng niku ciri khas. Ciri khas Purwodadi ngeten iki. Nggih. Mboten napa-napa. Ireng, Pak. Nggih, sae niki. Iya. Yes, pomo 8.000 yo gak kenyang lah. Iya. Aja ngomongne anggaran aku melu isin ngono kuwi. Lah napa? Dipercaya, diumati karo pokoke mboten lillahi taala. Niki mau ngayu bagio hari jadi Kabupaten Grobogan. Yang ketiga abad. 3 abad iki tegese pira? 300. Temane apa, Mas? Temane bangun desa nata kutha. Pinter. Lah visi utawa misine Bapak Bupati napa, Mas? Pak Wahono, potong 2.000 Pak Wahono. Pak Wahono, pomo potong 2.000 gak popo ning tambah 15 yo, Pak. 15.000 mah lho go tuku lulur. Iya. Jenengan kok. Nggih. 300 iki saka tembung 300. Nah, nggih, 300. 300 ya kuwi saka tembung tetulung kanthi ati kang tulus. Wah, iki. Wis didisiki lho. Gak usah ngundak aku dari sombong. Iya. Angkane 300. Betul. 300. Heeh. Delalah tibaning hari jadi mapan ning wulan siam utawa wulan poso tumeka wulan Syawal. Kirape grobyok kala wingi pas wulan poso. Mula seremoniale dugi Syawal. Angkane 300. 3 kuwi saka tegese telu kesalahane menungso kelawan Gusti Allah, kelawan samaning menungso lan kelawan alam sekitaring urip. Mula saiki wis dilebur nalika wulan poso padha tirakat, Syawal padha halal bihalal, dadine 00. Saiki Grobogan bersih, suci untuk menggapai cita-cita yang lebih bersemi, bersih, sehat, mantap, indah. Rene sik elak tenan. Jas, ya iki. Tulung nggih tuku lulur ya. Aduh, kakean nih Pak, dadak nyusui kula. 85. Nggih, pripun susuk mboten? Rasa mo. Oh lah, susuke tak tambahi neh, Pak. Piye? Susuke tak tambahi meneh. Apa? Delalah tumibane hari jadi mapan ning taun 2026. Apakah artinya?